kantelan. Wis bulan baleni kok. Napa asal zakat online padi, tapi zakate dengan padi sing beli dari padine tetanggane iki. Nggih. Iku jenenge sampean kemen zakat tenggene zakat panenan niku ya nggih ngoten niku lah. Kadang untuk 10 sak dikai pirang sak ngene kuwi Kang. Oh jenenge dadi iku bentuk tohara untuk membersihkan napa niku apa Islam niku kabeh kan tohara niku mulai salat iku wudu ya, poso iku kudu kowe ngreksa nafsumu. Engko nek wis ngono kowe dunya iku kudu mok sedekah iku bentuk pembersihan. Nah jenenge tohara ning bab ibadah penting sekali. Makanya nomor sekali nek selama itu zakat itu zakat ono zakat mang ono zakat itu bakasannya panjang Mas Kim, bijang-bijang nggih. Soalnya niku kan sistem tanah ada yang sistem tanah garapan apa niku tanah sistemnya tanah gadoan itu kan banyak pembahasannya nggih ngoten nggih Mas Kim Jong Un. Alhamdulillah jemer hadir bib kula tiang Jawa asli Kang mboten Habib. Kula keturunan Jawa cekek, Jawa cekek isane. Assalamualaikum Yai. Gas pundi cara nipun supados cepet ngapalaken amalan boten lalinan. Masyaallah di bulan baleni Kang. Di bulan baleni di istiqomai Kang. Jadi akal iku ana sing cepet nampa, ana sing perlahan-lahan nampa benten-benten. Makane istiqomah Kang, istiqomah. Ya. Ngoten nggih. Di istiqomah. Assalamualaikum Gus, tirakat damel yuga badhe ujian sekolah ibu baca napa ndik wau sampun ceng. Alhamdulillah. Ten amalan boten lali sampun wau. Mbah dungane bendang duwe anak Mbah. Alhamdulillah. Saya yelo lah niki. Di anak iki Alatu kalimun saya salah satu romsa iku Nabi Zakaria umure 120 tahun lah bojone iku umur 92 tahun kepengin duwe ngomongan didhawuhi Allah Ta'ala dipengin ngomongan selama 3 hari mulai Rebo Jumat mulai Selasa Rebo Kamis malam Jumat lagi melakukan hubungan intim. Akhirnya diparingi putra jenenge Nabi Yahya alaihissalam. Nah, niki nek ya iki jazai kedungane kudu anu Kang waca cepet Kang bismillahirrahmanirrahim. Kuma putih, mlebu putih, metu putih, urip-urip kersane Gusti Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngoten nggih. Nyimak Gus, assalamualaikum dari Blora Jawa Tengah ya alhamdulillah. Ai pijet Surabaya. Mugi-mugi berkah. Bos sehat selalu nggih. Alhamdulillah. Berkah panjenengan. Assalamualaikum Gus, tirakate ben angsal jodoh sing saya pripun ya wau ditelu dhuwit dukungan karo donga. Dhuwit kowe kudu mergawe ra ketang apa mergawe seming halal dilakoni terus dukungan kowe kudu akeh golek dukungan ya jamaah ya kumpul karo majelis ya sharing-sharing karo kewatengan karo kanca-kanca iku jenenge dukungan. Nah wis dukungan ya donga apa